monggo Allah bakal paring dalam kang gampang kanggo mlebu swarga. Hadis yang sahih. Bapak Ibu rahimakumullah, alhamdulillah sudah tadi buat kita syukur kepada Allah Taala jika paling kesempatan dumateng kita sedaya sehingga kita pun paling gampil gangsal anggenipun tetap istiqomah nindai pengawasan mengenai sonten menika. Mugi-mugi Allah tansah nambah ilmu ingkang manfaat. Mugi-mugi ilmu ingkang sampun kita mangertosi menika saged dados ilmu ingkang barokah. Ilmu ingkang saged dadosaken kita saya takwa, saya ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menika ilmu ingkang manfaat. Ingkang tansah kita suwun dumateng Allah taala, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Doa mereka pun sukan dipun maos Bapak Ibu. Allahumma inni atau inna as'aluka ilman nafi'an. Duh Gusti kaula nyuwun ilmu ingkang manfaat. Nggih, terus ilmu ingkang manfaat. Ampun ngantos ilmu kita menika boten bentuk manfaat. Ilmu ingkang manfaat menika ilmu ingkang saged kita amalaken. Boten namung dados pengetahuan, boten namung dados wawasan. Ananging ilmu ingkang dipun amalaken, dipun praktekaken. Lajeng kita ugi nyuwun ilman nafi'at wa rizqan thayyiban. Rezeki ingkang sae. Rezeki ingkang halal, rezeki ingkang berkah. Menika penting tansah kita suwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lajeng kita ugi nyuwun wa amalan mutaqabbal. Kita nyuwun amal ingkang dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Menika ugi penting kita suwun ampun ngantos kita kesel anggenipun ngamal. Ananging ternyata amalan kita boten dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita kedah asring-asring nyuwun dumateng Allah supados amal kita menika, amal ibadah kita sedaya dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah salajengipun sholawat lebih salam kita bisa katepaken dumateng uswatun hasanah kita sedaya. Suri teladan kita sedaya, panutan kita sedaya, nabi ingkang agung, nabi akhir zaman, la nabi ya ba'dah. Boten wonten nabi, boten wonten rasul, sak sampunipun Kanjeng Rasul dipun utus. Beliau adalah nabi akhir zaman, penutup para nabi. Pramila mugi-mugi sholawat, mugi salam kesejahteraan kawilujengan tansah kunju dumateng piyambakipun, dumateng Kanjeng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumrambah dumateng para sahabatipun, sumrambah dumateng para keluarganipun, para kalawarsanipun, para tabi'in, atba'ut tabi'in lan sedaya umatipun ingkang tansah setya tuhu nindakaken ajaran-ajaranipun dawuh-dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Sholawat menika penting ugi Bapak Ibu. Sabados kita kathah-kathahaken kita waos wonten ing saben dintenipun. Allah karanten Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nanti paling sabtu man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu lahu biha asyra. Sak sapa wong kang sholawat marang aku ping sepisan. Sholawat namung kaping setunggal
Pramila ketika dipun Kanjeng Nabi sallallahu lahu biha asron. Pramila Allah bakal males sholawat iku kaping 10. Kita sholawat Nabi kaping setunggal ananging balesanipun ping 10 luar biasa. Sholawat ini kan apa tersebut? Donga keselamatan, donga kawilujengan. Mugi keselamatan kawilujengan menika tansah kunjung keberkahan, kesaenan, kenikmatan tansah katuraken dumateng Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Menawi kita waos sholawat menika, Allah genti males sholawat dumateng kita ingkang maos. Boten ame kaping setunggal, ame ping sedoso. Satu sholawat dibalas 10 kali oleh Allah. Berarti semakin banyak kita bersolawat, maka semakin banyak balasan sholawatipun saking ngarsaipun Allah Subhanahu wa taala. Mila monggo kita semangat terus dan pun sholawat mau sholawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi sholawat ingkang sampun dipun ajaraken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu rahimakumullah, irah-irah pengawasan kita tadi sonten menika insyaallah Allah badhe ngaturaken setunggalipun tema utawi judul pengawasan irah-irahipun menika sampun dipun share menawi wonten ing sosial media sampun dipun infoaken nggih menika makaitan mensyukuri nikmat kamardikan. Temanipun irah-irahipun mensyukuri nikmat kamardikan. Nggih. Sagedipun tampi ibu-ibu napa temanipun? Mensyukuri nikmat kamardikan. Mensyukuri nikmat kemerdekaan. Gandeng sak menika kita tasih wonten ing bulan napa niki? Agustus. Bulan Agustus menika bulan di mana dulu bangsa Indonesia merayakan hari kemerdekaan kita. Hari merdeka tetap merdeka. Ya, sekali merdeka tetap merdeka. Dan alhamdulillah atas rahmat dan berkah saking ngarsanipun Allah, atas pitulunganipun Gusti ingkang paring sedaya kanugrahan dumateng sedaya kawulanipun. Allah Subhanahu wa taala paring rahmat ingkang luar biasa kagem sedaya bangsa, sedaya penduduk Indonesia. Nggih menika arupi nikmat kamardikan. Arupi kanugrahan nikmat ingkang agung sanget, nikmat ingkang luar biasa inggih menika nikmat kamardikan. Niki wonten simbah-simbah ingkang riyin gesangipun dereng merdeka, wonten boten simbah? Boten nggih. Boten wonten. Wonten ingkang zaman sekitar 50-an nggih, tahun 50-an dereng Rodi. Boten wonten. Simbah boten dereng. Romusa boten wonten nggih. Masyaallah. Alhamdulillah jenengan lah dilahirkan ketika sampun merdeka. Mbok menawi ingkang ngraosaken kerja paksa. Nggih, kerja ning dipaksa. Ada Rodi, ada Romusa. Ya, kerja paksa yang dilakukan oleh para penjajah kita rumiyin. Menika tiang-tiang Londo. Orang-orang Belanda memaksa simbah-simbah kita rumiyin untuk bekerja. Bekerjanya enggak ringan. Ya, bekerjanya betul ringan. Demikian pula para penjajah dari Jepang menjajah bangsa Indonesia ini, menjajah simbah-simbah kita sedaya kala rumiyin
kerja ya sedemikian rupa. Ini namanya penjajahan yang dilakukan oleh bangsa-bangsa yang kurang ajar berarti. Kita tidak punya salah apa-apa, dijajah, dikerjain, dikon kerja ning dipaksa. Wis ora dibayar, ora entuk apa-apa, nggih saben dinten dipun kerja. Dipun perintahaken supados kerja. Bapak Ibu rahimakumullah, pramila alhamdulillah wonten ing tahun 1945 para pemimpin kita, para pahlawan kita, para pejuang-pejuang kita mereka berjuang mati-matian, mengorbankan harta, bahkan nyawa dan darahnya untuk kemerdekaan negara kita. Okay. Sampun kathah para pahlawan kita ingkang gugur wonten ing medan peperangan hanya untuk menyelamatkan Indonesia supaya Indonesia menjadi merdeka. Okay. Alhamdulillah berkat rahmat ugi kanugrahan saking Allah Ta'ala jasa-jasa pahlawan kita tasih kita kenang ngantos sak menika. Pramila Bapak Ibu rahimakumullah, kewajiban kita sedaya selaku penduduk Indonesia, masyarakat Indonesia, wabil khusus kaum muslimin. Oke, khususipun kita tiang Islam, masyaallah. Matur suwun sangat Pak. Jazakumullah khairan. Wah niki kalih iki. Sinten sing setunggal? Oh, putrane. Iki malah ngumpet. Alhamdulillah, matur suwun. Alhamdulillah. Awit saking kanugrahan yang menika nikmat kamardikan kalau pramila menawi kita dipun niki Pak. Kita dipun paringi teh kalih snack. Napa terus apa yang kita lakukan setelah kita dapat nikmat? Nikmat yang mungkin menurut kita ini nikmat kecil, kita dikasih teh dan snack. Apa yang kita lakukan? Bersyukur, matur suwun. Matur suwun. Paling boten kita matur ngaturaken matur sembah nuwun lan kita nggih syukur-syukur saged males nggih kula mboten beto napa-napa niki dados mboten saged males gula teh, mboten beto gula teh Pak. Kula namung saged males mawi donga jazakumullahu khairan. Mugi Allah paring piwales kanthi piwales ingkang sae. Sepanjang sampun mari kula snack menika masyaallah. Matur suwun sanget kula namung saged males kanthi ndongaaken mugi-mugi niki nganu nggih. Snack saking para jamaah nggih. Ingkang mengadakan para jamaah nggih bergiliran leres. Napa kan donasi. Alhamdulillah. Dari siapapun snack ini maka kita bersyukur. Kita tansah matur suwun ngaturaken matur suwun dumateng sinten kemawon ingkang sampun menyisihkan sebagian rizkinya untuk diberikan kepada kita. Inilah adab seorang muslim. Adabipun kados mekaten menawi sesama kita ini ada yang memberi kebaikan kepada kita, maka paling tidak kita mengucapkan terima kasih dan mendoakannya jazakallahu khairan. Atau kalau perempuan, ibu-ibu, kalau yang memberinya adalah seorang ibu, maka kita menyampaikan doa jazakillahu khairan. Ya. Bapak rahimakumullah, menika adab sesama kita. Adab sesama kita ketika saudara kita memberi kebaikan kepada diri kita. Nopo malih
Napa malih ingkang paling nikmat menika Allah Subhanahu wa taala. Pangeran kita Gusti Allah ingkang maha kuwasa, ingkang maha paring kanugrahan, maha paring nikmat lan rezeki. Nggih, pramila kedah langkung wajib kita menika tansah syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala awit saking sedaya peparinganipun. Awit saking sedaya kanikmatanipun. Bapak Ibu rahimakumullah, kita kedah sadar bilih sedaya semuanya sedaya napa kenapa menika estu peparing saking Allah Subhanahu wa taala. Nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat yuswa, nikmat keluarga, nikmat rizki, nikmat ngaji. Nah, niki saged nderek pengaosan, nindaki pengaosan wonten ing sonten menika kalebet nikmat. Nggih, kalebet kanugrahan ingkang agung saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih, semanten ugi nikmat kamardikan. Nikmat kemerdekaan bangsa Indonesia. Nikmat kemerdekaan kita semua menika ugi kalebet nikmat kanugrahan peparingipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih, melalui jasa para pahlawan, perjuangan para pahlawan kita, alhamdulillah melalui pertolongan Allah Subhanahu wa taala Indonesia berhasil mengumumkan, memproklamasikan kemerdekaannya di tahun 1945. Alhamdulillah menika kanugrahan ingkang agung sanget. Ingkang kedah kita syukuri. Nggih, ingkang kita syukuri. Karanten Allah Subhanahu wa taala sampun paring dawuh supados kita menika tansah syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allah ngendika, "Wadhkuruni adzkurkum washkuruni wala takfurun." Menika dawuhipun Allah dari Al-Qur'an. Allah ngendika, "Wadhkuruni adzkurkum." Dan ingatlah kalian kepadaku. Wadhkuruni adzkurkum. Ingatlah kalian kepadaku, berzikirlah kepadaku. Adzkurkum, niscaya aku akan mengingatmu. Terus Bapak Ibu, mengenai ayat menika Allah paring dawuh supados kita menika tansah imut dumateng Allah. Tansah zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Contohipun zikir menika kuatah sangat. Zikir dadi medal saking griyanipun kiambak-kiambak. Zikir utawi doa keluar rumah napa donganipun Bu? Doa keluar rumah napa? Bismillahi tawakkaltu Allah. La haula wala quwata illa billah. Ini termasuk zikir. Ya, yang mungkin sebagian kita sering lupa. Ya, zikir yang sangat utama ini. Doa keluar rumah itu mau nalika kita medal saking griya kita kiambak-kiambak. Menika kalebet zikir ingkang kedahipun kita waos supados Allah tansah jagi kita, supados Allah tansah paling kecekapan dumateng kita. Nggih. Pramila sinten tiyang ingkang maos donga menika, pramila para malaikat dadi ngendika, "Wudita wa hudita wa kufita." Niki keutamaan zikir keluar rumah tadi. Keutamaan doa bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Pramila wonten malaikat ingkang ngendika hudita, temen sira temen kowe wis kaparingan hidayah. Kowe kaparingan petunjuk saka ngarsanipun Allah.
kufita kowe kaparingan kecukupan dipun cekapi urusanipun dening Allah wa wudita lan dipun paringi penjaga taala nggih dipun jagi dening Allah Subhanahu wa taala nggih pramila ampun kesupen badhe tindak pundi kemawon badhe tindak sampin badhe tindak peken badhe tindak sekolah badhe tindak kantor badhe tindak jagong nek niki mriki napa niki jagong napa jagong sami berarti atas wonten ing Gunung Kidul jagong niku nggih napa ndugeni acara hajatan nikahan apa supitan apa nggih badhe tindak pundi kemawon Bapak Ibu ampun kesupen kita maos bismillahi tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah kita tansah dedipe tansah menyerahkan menyandarkan sedaya urusan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila Allah badhe janji kita, Allah badhe nyekapi kita, Allah badhe paring pitedah dumateng kita wonten ing langkah-langkah kita. Menika contoh zikir ingatipun dawuhaken dening Allah supados kita tansah emut dumateng piyambakipun. Pramila Allah badhe emut dumateng kita. Menawi kita zikir emut dumateng Allah, pramila Allah badhe emut dumateng kita. Lajeng Allah ngendika wonten ayat salajengipun, waskuruli wa la takfurun. Lan ingsun padha syukur menika dawuhipun Allah taala wala takfurun lan aja sepisan-pisan kufur nikmat. Nggih, ampun kita dados tiyang ingkang kufur ingkar kalian nikmatipun Allah taala. Sepindah malih kawula emutaken bilih sedaya ingkang kita raosaken, ingkang kita miliki yang kita gadahi sedaya menika estu peparingipun Allah Subhanahu wa taala. Sedaya menika saking Allah taala. Allah sampun paringi pangandikan wonten ing Al-Qur'an wa ma bikum min ni'matin faminallah. Dan apa saja apa wae nikmat iku faminallah mongko sak kabeh iku saka ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sedaya nikmat menika peparingipun Allah Subhanahu wa taala Bapak Ibu. Nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat keluarga, nikmat putra putri, nikmat suami, nikmat istri, nikmat tetangga. Ya, kita kagungan gadai tetangga tepaling ingkang sae. Menika nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Peparingipun Allah Subhanahu wa taala ingkang kedah kita syukuri. Semanten ugi nikmat kamardikan menika. Kedah kita syukuri lan kedah kita akui, kita mengakui ngakeni bilih nikmat kemerdekaan mereka ugi kalebet nikmat peparingipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu rahimakumullah. Syukur para ulama ngendikaken bilih syukur nikmat menika wonten 3 syaratipun. Wonten pinten 3 syaratipun. Terus boten namung cekap napa syukur nikmat menika kita namung maos alhamdulillah kemawon dereng cekap. Pausan alhamdulillah menika nembe sebagian syarat syukur, sebagian seperanganipun. Nggih. Tasih wonten syarat-syarat sanesipun ingkang kedah kita tindakaken supados kita menika dados kawulanipun ingkang estu bersyukur dumateng pangeranipun. Inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu rahimakumullah. Syukur menika setunggalipun ibadah ingkang agung. Nggih, kalebet ibadah ingkang agung. Terus
ibadah mereka kathah sanget ngertinipun Bapak. Mboten namung salat, mboten namung siang, mboten namung zikir, mboten namung donga. Nggih. Ananging ibadah menika werninipun jenisipun kathah sanget. Napa to pangertosanipun ibadah? Ibadah menika Bapak Ibu rahimakumullah, para ulama ngendika ibadah menika pangertosanipun ismun jami'un likulli ma yuhibbuhullah wa yardah minal aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batinah. Menika ingkang dipun mestani ibadah inggih menika setunggalipun nami ingkang mencakup sedaya napa kemawon ingkang dipun ridhoi. Niki syaratipun ibadah, kriteria ibadah. Nggih, napa to ingkang dipun mestani ibadah? Napa mawon ingkang kalebet ibadah? Menika wonten kriteria-kriterianipun. Nggih, ingkang sepindhah inggih menika ibadah menika dipun ridhoi dening Allah. Lan dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala. Tandhanipun dipun ridhoi lan dipun tresnani dening Allah, menika ibadah menika dipun dawuhaken dening Allah lan Rasulullah. Nah, ibadah utawi syukur menika kalebet ibadah karanten dipun dawuhaken dening Allah Subhanahu wa taala. Kriteria ibadah dipun ridhoi dening Allah, dipun tresnani dening Allah, kalebet saking al af'al tumindak ingkang kita tindakaken, ingkang kita lampahi, lan ugi al aqwal arupi pangandikan, ucapan-ucapan, perkataan-perkataan kita ingkang dipun tresnani, dipun ridhoi, dipun dawuhaken dening Allah, mereka kalebet ibadah adz-dzahir wal batin. Sae ingkang lahir lan ugi ingkang batin. Nggih, menika pangertosanipun ibadah. Pramila menika sepindah malih syukur, sabar, ikhlas, tawakal menika kalebet ibadah. Bahkan ibadah yang merupakan ibadah batin menika langkung agung. Bapak Ibu rahimakumullah. Nggih, pramila sepindah malih syukur menika kalebet ibadah ingkang dipun dawuhaken dening Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo kita tansah syukur dumateng sedaya nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Syarat syukur ingkang sepindah. Nggih, para ulama sampun ngendika bilih syukur menika nggadhahi syarat-syaratipun. Seseorang belum bisa dikatakan bersyukur kalau kita belum memenuhi syarat-syaratnya. Kita dereng saged kalebet kawulangipun ingkang syukur menawi kita dereng nindakaken syarat-syarat syukur kala. Bapak Ibu rahimakumullah, para ulama ngendika bilih syarat syukur menika wonten 3. Nggih, syaratipun syukur menika wonten pinten? Wonten 3. Ingkang sepindah Bapak Ibu rahimakumullah inggih menika ma'rifatun ni'mah. Nggih. Yang sepindah inggih menika ma'rifatun ni'mah. Mengenali nikmat. Napa? Mengenali nikmat. Ya. Niki hal pertama kali ingkang kedah kita tindakaken supados kita menika saged bersyukur kanthi manah kita. Nggih menika kanthi kita mangertosi, kanthi kita mengenali nikmat-nikmat kala wau. Nggih. Tentu kita mboten badhe saged bersyukur. Kita tidak akan bisa bersyukur dengan benar kalau kita tidak tahu nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita.
Gimana kita mau bersyukur kalau kita nggak sadar bahwa kita ini sedang mendapatkan nikmat yang seperti itu, nggih. Gimana saya mau berterima kasih kalau nggak datang snack? Niki mau dugi snackipun alhamdulillah lajeng kula matur suwun bersyukur jazakallahu ahsanal jaza. Nah, kula menyadari, kula ngakeni, kula mangertosi bilih snack menika nikmat utawi salah satu giling nikmat saking nikmat Allah ingkang kuatah niku. Terus nikmat Allah Bapak Ibu, nikmat Allah ingkang kita gadahi menika kuatah sangat. Saking katahe kita menika mboten saged ngetang. Sinten sing saged ngetang nikmatipun Allah? Contoh nikmat sehat, sehat jasad kita. Dari nikmat kepala dulu, isinya kepala ini kalau dihitung, ya kalau semua organ itu, kalau semua organ kepala kita ini sehat normal semua, kalau dirupiahkan kita nggak mungkin bisa menominalkan. Contoh mata dulu, satu mata ini harganya pinter, regine pinter Pak. Ada yang mau saya beli satu matanya, saya beli 10 miliar. Ada yang mau? Ada. Boten. Satu saja tak beli 100 miliar. Ada yang mau? Gak ada yang mau. Ini baru satu mata. Ya, belum dua mata. Ya, coba bayangkan, seandainya Allah mengambil mata kita satu, urun boten. Kita tinggal punya mata satu, tapi masih bisa melihat. Kita mau nggak? Nggak mau. Ya, nggak mau. Kita punya mata, tapi diambil sama Allah satu. Kita tetap nggak mau. Walaupun dibayar 1 triliun, 10 triliun, nggak mau. Karena nikmat mata ini sangat berharga. Baru satu mata. Apalagi kalau dua mata diambil semua sama Allah, diganti 100 triliun. Ada yang mau? Gak ada yang mau. Ya. Ini baru mata, belum nikmat telinga, belum nikmat hidung yang bisa bernapas, belum nikmat mulut, lisan yang bisa berbicara. Ada yang mau diambil lisannya sehingga bisu nggak bisa ngomong, wonten ingkang urun? Nggak ada yang mau. Diganti 1000 triliun, ilatmu tak potong, ning kowe ra iso ngomong. Urun apa mboten? Mboten. Ya, dibayar 10 juta triliun, ora enek sing gelem. Ya. Ini menunjukkan bahwa nikmat Allah itu sangat banyak. Dan gak mungkin kita bisa membayar, menghitung nikmat Allah tersebut. Ini baru kepala gitu. Belum yang ada di dada, di perut, sampai di kaki. Belum ada yang di sekitar kita, istri kita, anak kita. Ya. Belum yang sifatnya nikmat iman, nikmat Islam, nikmat semangat untuk ngaji seperti ini. Masya Allah, nikmat yang tidak bisa kita hitung harga dan jumlahnya. Apabila Allah ngendika wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yen sira coba-coba ngitung nikmating Allah, ya mongko sira ora bakal iso ngitung nikmatku. Ya, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau seandainya engkau menghitung nikmat-nikmat Allah, maka niscaya engkau tidak akan bisa menghitungnya. Karena saking banyaknya nikmat tersebut. Pramila Bapak Ibu, syarat syukur ingkang sepindah, kita kedah ngakeni, mengakui, menyadari, mengetahui, mengenali nikmat-nikmat tersebut. Pilih sedaya kanugrahan, sedaya nikmat kala wau estu namung saking Allah Subhanahu wa taala. Kalebet nikmat kamardikan. Ya, mereka ingkang sepindah Bapak Ibu rahimakumullah.
Syukur kanthi manah. Syukur kanthi manah kita mengakui, menyadari, mangertosi bilih sedaya menika peparingipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu rahimakumullah. Lajeng kaping kalihipun syarat syukur menika asyukru bil lisan. Syukur kanthi lisan kita. Sasampunipun kita syukur kanthi manah. Jadi kita meyakini, kita mangertosi bilih sedaya nikmat menika saking Allah taala. Pramila kaping kalihipun kita kedah syukur marang Allah kanthi lisan-lisan kita. Nah, pripun caranipun syukur kanthi lisan menika Bapak Ibu? Wonten kalih caranipun syukur kanthi lisan. Ingkang sepindhah inggih menika tansah muji pangalembana menika kunjuk dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kita tansah muji Allah awit saking sedaya peparingipun. Pramila menawi kita sampun dahar, kita maos tunggalipun donga. Saderengipun dahar kita maos donga bismillah. Bismillah niku napa maknanipun? Di dalam lafaz bismillah menika maknanipun kita nyuwun pitulungan saking ngarsanipun Allah. Kita estu nggih. Nggih, insyaallah. Berarti kantun 5 menit. Kita estu boten saged dahar. Kita estu boten saged derek pengaosan menika lan sedaya kegiatan menika kejawi kanthi pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila kita maos bismillah saderengipun dahar, saderengipun munjuk, saderengipun medal saking griya bismillah tawakkaltu 'ala Allah. La haula wala quwata illa billah. Sak sampunipun dahar lan munjuk kita ugi maos donga. Napa donganipun? Alhamdulillah alladzi at'amani hadza wa razaqani min ghairi haulin minni wala quwwati. Alhamdulillah kita tansah muji Allah Subhanahu wa taala. Awit saking nikmat daharan unjukan kala menika syukur kanthi lisan. Tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi lisan kita alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah sedaya puji pangalembana estu kunjuk dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lan kaping kalihipun nggih menika kita menceritakan nikmat tersebut. Menceritakan alhamdulillah kula saged sareng-sareng derek pengaosan wonten ing masjid Nur Hidayatullah menika alhamdulillah. Alhamdulillah wonten ing pengaosan menika kita ugi pikantuk napa jatah snack alhamdulillah. Kita ceritakan nikmat alhamdulillah Nur musim niki kita saged panen lombok alhamdulillah. Tapi ingat, ceritakan kepada orang yang tepat, kepada orang-orang terdekat kita. Ceritakan kepada istri, ceritakan kepada saudara kita, anak-anak kita. Jangan ceritakan nikmat itu kepada orang yang benci sama kita. Kalau kita salah sasaran dalam bercerita, nanti bisa jadi salah paham. Dikira kita pamer, sehingga menjadikan dia malah benci sama kita yang punya nikmat. Ya, kita niatnya mau bersyukur dengan menceritakan nikmat itu, malah dia menganggap kita pamer, akhirnya dia hasad, dia iri, dengki kepada kita. Maka ceritakan kepada orang-orang yang tepat. Baik. Kemudian yang ketiga Bapak Ibu rahimakumullah, syarat syukur ingkang kaping 3 inggih menika asyukru bil jawarih. Yang menika bersyukur kanthi anggota tubuh kita. Nggih. Syarat syukur ingkang ketiga yang menika bersyukur dengan anggota badan. Artosipun beramal. Napa Bu? Beramal. Ini tidak akan amal soleh, amal ibadah. Ya, ini diantara bentuk bersyukur dengan anggota badan kita.
Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, bersyukur dengan jawarih nggih menika beramal ibadah menika kanthi kita ngginakaken nikmat-nikmat kala wau ing dalem ibadah ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Margayutan kalian nikmat kamardikan, nikmat keamanan. Alhamdulillah Allah paring dumateng kita nikmat kemerdekaan. Kita hidup di negara yang merdeka, tidak terjajah, tidak tertindas, tidak diserang oleh musuh. Negara kita aman. Alhamdulillah, ini nikmat yang luar biasa. Maka nikmat ini harus kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah nanti. Bagaimana supaya kita terbebas dari tanggung jawab itu? Gunakan nikmat itu untuk beribadah. Alhamdulillah, paringi nikmat aman, nikmat keselamatan, nikmat sehat, nikmat sempat. Maka gunakan nikmat-nikmat itu untuk beribadah. Nikmat waktu muda, teman-teman para pemuda, gunakan nikmat muda kalian untuk beribadah, untuk belajar agama, ngaji. Ya, ini cara syukur kita, cara kita bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala menawi Allah paring kanikmatan kala. Nggih, pramila ampun ngantos kita mengisi nikmat-nikmat tersebut dengan kemaksiatan, dengan durhaka kepada Allah. Jangan sampai. Allah berikan nikmat kemerdekaan kepada kita, Allah berikan nikmat keamanan kepada kita, dengan kita bersyukur kepadanya. Caranya kerjakan perintah-perintah Allah, tinggalkan larangan-larangan Allah. Kerjakan sholat, jaga sholat ibu, kerjakan puasa, kerjakan zakat, bayar zakat ibu, haji bagi yang sudah mampu, ngaji, dan seterusnya dari ibadah-ibadah yang sakit kita tidak akan pramila sumangga dipun jagi, dipun istiqomahaken. Menika bentuk syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menika asyukru bil jawarih. Syukur kanthi anggota tubuh kita, nggih menika kanthi kita beramal soleh. Nah, menika syukur, 3 syarat bersyukur kanthi lisan, kanthi manah, lan kanthi anggota badan kita. Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, apabila sepindah malih monggo kita berusaha dados kawula-kawulanipun Allah taala ingkang pinter anggenipun bersyukur. Nggih, monggo kita dados yang ingkang pandai bersyukur dengan 3 syarat ini tadi. Syukur dengan hati, mengakui bahwa semua nikmat dari Allah. Syukur dengan lisan, dengan senantiasa memuji Allah dan menceritakan nikmat Allah itu kepada saudara kita. Fa'amma bi'ni'mati rabbika fahaddits dalam surat Ad-Duha. Dan adapun dengan nikmat Tuhanmu maka ceritakanlah, sampaikanlah kepada saudara. Dalam rangka apa? Dalam rangka kita bersyukur, bukan untuk pamer, ya? Bukan untuk pamer, tapi kita menceritakan nikmat itu untuk bersyukur kepada Allah, mengingatkan bahwa nikmat itu dari Allah. Alhamdulillah. Kemudian yang ketiga, bersyukur dengan anggota badan kita. Inggih menika kita ginakaken nikmat-nikmat kalau mau ing dalam ibadah amal soleh. Sehatipun kagem ibadah, rezekinipun sebagian diinfakkan, panenipun lombok, ampun dipek dhewe, sebagian infakkan untuk fakir miskin, anak yatim, keperluan masjid, keperluan dakwah. Itu syukur namanya. Oke, pamila, rahmatullah, monggo kita sareng-sareng berusaha menjadi hamba yang pandai bersyukur. Oke, kalebet kita bersyukur di hadapan Allah kanthi nikmat kamardikan menika kita isi hari-hari kita, kemerdekaan kita di negara tercinta ini dengan kita banyak beribadah, kita
kita menjadi seorang muslim yang bertakwa, seorang muslim yang beriman. Jangan sampai kita mati kecuali dalam keadaan Islam, kecuali dalam keadaan iman. Pegang iman dan Islam kita sampai mati. Ibadah sembahlah Allah semata sampai kapan? Sampai mati. Itulah syukur. Maka Allah akan menurunkan keberkahannya kepada negara kita. Kalau kita menjadi orang-orang yang beriman, orang-orang yang bertakwa, menjaga perintahnya, menjauhi larangannya, Allah akan curahkan berkah-berkah tersebut dari langit maupun dari dalam bumi. Oke, kata mengenai saged kawula aturaken wonten kirang lan lepatipun kula nyuwun nuwun ageng ingkang sami dumateng sedaya jamaah. Mugi-mugi seketik ingkang saged kawula aturaken menika saged beto manfaat dumateng pribadi kawula, sumrambah dumateng sedaya sedherek kula, bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya jamaah wonten ing Masjid Nur Hidayatullah menika. Dan kula tansah ndedonga mugi-mugi Allah tansah paring keberkahan dumateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi Allah tansah paring keberkahan wonten ing keluarganipun panjenengan sedaya. Mugi-mugi Allah paring berkah wonten ing rezeki panjenengan sedaya, wonten ing yuswa panjenengan sedaya, lan Allah tansah paring iman, paring taufik lan hidayah dumateng kita sedaya, lan kita dipun wafataken dening Allah kanthi keadaan husnul khotimah, istiqomah wonten ing Islam, istiqomah wonten ing iman. Allahumma amin. Makaten ingkang sedaya aturaken nun wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.